Tapi ora betah, sing nak kowe melok aku nu gak betah. Dan dia bengi loh, mulai jam berapa? Aku ngerti pola pikir Tomblok lho parah ini. Gak ngerti? Ngerti aku jane, tapi yo bulet e wingi kadang. Menurutku Kowe bulet. gak iso kowe ngladeni iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, barakatuh. Jadi ceritanya aku tuh beda bos. Kalau beda ya. Wis dadi ya. Enak ketok ya wis. Kita kok jajal sih ya. Jajal sih. Kilo montore bos. Bebas menak ora? Jajal. Hah? Menak ora? Jajal. Kita kok enteng men Pak. Enteng lho. Enteng gitu, iya toh. Iya. Apa nih? Pokoknya ya sempuk, semula. Yang hubungannya karo sekat bos. Jadi Iya. menak. Enteng ya? Saya wis enteng. Terus ngono ki awake dhewe lanjut golek es ning gone. Apa kan? Apa? Balas. Ya aku tak takon administrasine piro? Ya Ndek es yang liyane. Hah? Ndek es yang liyane. Liyane ya. Ya wis. Nah, iki wis teko ngene duduk bos ngene. Iki jajal sih. Es. Ngombe apa kuwi lho? Es berarti. Nah, jadi wes ready bos. Jadi siap nggo ning tempur ya, Mbak ya. Wes siap. Siap tempur. Dirayan. Kira-kira dileput neh ora. Ya somben to ngrayane. Ben anu se. Ben rada nganu sih malah ki anyar kabeh kok. Alah suwek iki lho. Kumpang hari muncul saking wani bisa. Pak, es mau apa? Kamprat yo yo mbok bae. Oh ganti kaprat barang. Kabeh. Ya iya. Wis ora mak cetik deh kata nanti gas. Gas ngene. Gandu. Nah, lur. Ceritane kerja motor terus ngopi ya, Mbok. Ngopi tapi pesene es. Oke. Kata doang. Kakak opo? Kok ilang apa itu? Hah? Apa ilang? Ya itu jadi kerja. Pengiriman tak pengiriman tak ngopo. Banter to banter. Setok argone Iwan. Ame opo? Sira dijak tomblok. Neng. Neng ndi tomblok? Endi lho, sekar. Lah lho. Kalau lupa tuh nanti. Tapi ora betah, sing nak kowe melok aku nu gak betah. Dan dia bengi loh, mulai jam berapa? Aku ngerti pola pikir Tomblok lho parah ini. Gak ngerti? Ngerti aku jane, tapi yo bulet e wingi kadang. Menurutku Kowe bulet. gak iso kowe ngladeni iki. Bulet ora jane. Gak bulet, sak teksanya. Ya lho. Jadi pomo wis ayo rono misal. Ku ning kono wis sedelet tok. Pomo gak betah yo. Ayo mulai. Heeh, pokoke nyut ngono. Anda beri tak tangane ngene polisi puguh lho. Sawi. Wis jane pito Blok jane? Karepmu iki. Heeh. Kok mau awe-awe nih, ayo nang sekar wingi lho. Lah ya lak maksudku lak gelem. Tapi nak menurutmu nak anggapanmu kowe telaten pernah melok tomblok. Ki gak ketoke. Soalnya waktu ki gak kanggo musuh iki. Lah iki lho. Waktumu iki gak kanggo menurutmu iki seneng menurutmu tapi Aku happy. happy menurut dhek ora mikir koncone happy jam ora. tomblok jam sakmene aku kudu ngene mapak anak isuk mapak. Gak iso kowe nak ngladeni iki tekek iki. Angel. Kowe ampun ya. Lah aku lho ning ndengi lho, aku kudune blonjo material lho. Dengan adanya iki duwe karep lho. Material kita tutup lho, guys.
Gak iso ngirim dadine Padahal dari Agus itu kalau tutup bro, oleh dodok kok ya wi. tukang lo ngantek nesu tukange. Lah piye to material gung enek iki. Wis lumayan dino iki. Guling ga. Gara-gara anu tomblok iki. Tapi nak kowe misal dijak ning Sekar kira-kira piye, Bro? Iki wis gak kuat lho. Gak kuat ya. Kalau ilangane piye gak kuat. Iki nak pas dek happy, misal dek nyaman ning kono, dijak mulih wangel. Wis soalnya ini, aku tahu pengalaman wi. Jadi, pengen jago nang ngono iki. Yang gue enggak ya lo. Aran Sekar. Aran Sekar iki. Oh nek katok. Paling katok wi yo ngono lho, tak detak dia budal lagi katok aku digonceng wi. Digonceng ngetok wi berarti lewat ngarep warung yo mengene tok ngek ngene kuwi gak enak tapi karo bau abang. Kuwi to katok kono. Ngopi sak cingkir iki lho. Weh. Iya jar. Mulai ya? Ora sumbut tapi adoe kuwi lho. Aduh ya ngono. Dan dek ben Bukit Cinta ya yo. Ngeblok kayak 12 menit iki lho. Katok iki mesti enek setengah jam. Kan aneh ngene. Tenang karo tengah jam. Nek Bukit Cinta iki pakai berapa ya? Setengah jam kayaknya pokoknya. Ya setengah jam ya. Lah yo kuwi terus nang kono tujuanmu piye? Set, no. Nitip donga apa-apa. Aku yo takok-takok ana iki yo takok-takok lihat terus mulai mandat nggih. Oleh kabar. Neng bandara langsung Sini bandara sapa? iku gose iku nopi. Oh, kalah kae. Ya langsung sikil cek rupa ndut tok. Budal ning bandara. Tapi kan nek keperluan mendadak to carane nek sing Mendadak lah Bojonegoro sajam ceng. Montor tak sawat no bengi dek ubar udan angin ya, Bro. Dan coba bayang nek tek dalane wis dilebarkan. Dikerok bego pralunyine kaya apa ya, Jal. Lah lemah bang ya, lemah ilang. Ini kowe nduk cita-cita ning dineh wis saya tak turuti. ora ki lho nang nggone Sekar kuwi lho targetnya apa to, Lon? Yo dhek modele golek inspirasi, golek pandangan, golek apa mbak jujur ndang. Dan gung jelas tapi ya iki. Ora target lho. Akhir-akhir ini kok senengan ngingeti gunung. Gunung apa to kowe? Gunung kembar. Ning alas. Senengan liwat alas ya. Heeh. Dek iki lho ayo nggon dadine Anggun, aku Dukawan, aku Telon, Tegar. Tegar, Anggun. Kuwi lebih. Kon nyopir emoh, aku cara anu sing tuwek malah kon ning arep budal mulih lho. Balung apa balung biasa ora selinu piye to. Wis gak kuat iki. Alah. Nek wae. Tapi mending ngono lho, Pi. Aku digontet apa malah loro kabeh kok. Lah kok nyowantol ning gone apa iki? Tunggak ya, gajenan om. Gelembung agak kabeh kiyoan. Wah, masalah. Aku nak seneng arep tomblok iki wis ndang siap-siap Handy Plus aku. Mesti jongkone lho. Ya lho. Ora tau gak jongko no. Ini lho, iki Bro, joko maksud penting, iki gelem ae aku bocah ora Sekar sing penting nang kono iki enek misal sing mbok tuju apa. Nek urung cek golek-golek tok, Tujune kan yang golek keindahan alam to sih. Lho lho. keindahan alam yang kare kono to. Alah kare iki cek luwe apik arepane kono. Ora jane gak wis. Tapi ora tau jenak nggumun ku. Ki nak prediksiku dia lebih jenak ki sangkrep pinggir kali sing enek wong adose, Cing. Itu tahu. Kuwi ning ndi ya saiki? Cek mili kali ya atau. Biyen panekan. Ono Magetan. Ini Waduh, ngono Masuk. Iki Ora juno lho cek eneng. Ya Juno iki cek mili kali. Cek mili kali. Udah le. Ayo, Oh, jelas. kok kesusu ae cek. Lho, lewat kene warung alor to. Dengan ini jam 4 Kapan nek awal. Bocor gak kamu suka blok. Tapi sing jenak sedino tuh. Aku lah wis tau tuh sedino tuh di. Jenenge ngono. Kok iso. Itu en. Jadi ini maksudnya kowe iki ben sesuai ambek adohe perjalanan. Aku lho kel cara mulai bengi iki gak apa-apa jeng aku iki. Tapi berhubung ya enggak lho. Susah. Aku mulane ya. Aku nek kono aku mikir to. Iya. Ayo kucing kepiting ya. Nanti. Wis to? Alas. Ya. Nemblok cah telu. Mane ora? Aku motorku ngerayen. Rayan Bar medun mesin iki. Motorku ya gak apa-apa. Motorku ya
kuat niki. Pemlan itu kucing Eh? Juga opane berarti. Ah iya. Bu enak cuti aku nih. Wis cukup kok enak kok. Iya lho. Ya tapi gelas ono. Iki Kalau rebu di lho sana sana. tak ketak mataku. Yo. Ya Toh. wis gak Maca WA tok wis mumet. Ora fokus aja ngomong manggat. ora ki tak ditulis maksudnya baru pilihannya. Ya cara aku kowe ngomong iso. Tapi ya punya piye. Wong teko nggon ning gretei ya ngono wis ana. Kene mah bewe iki lah. Ngomong. Ya omong. Piye? Umi-umi terus. Lah iya Mega malah bingung ngono kuwi krungu apa ora jajal lek. Ojo sampe krungu. Ya titit tenan aku. Karek hilangin suaranya pengen karek umi. Hah? Juga pemagrib kok kono aku tak pongo tak nginep aku. Nginep gune sapa? Lingu ngene. Wow, mulai bahaya. Ale piye? Pikiran tok aku iki sing ngerti. Pikiran ngono. Aku karo mbareng besar ning anu Mas Sido. Ndi? Telaga Pasir. Laga pasir ngebel to. Tapi indah ndok pandangane. Rogo. Sarangan. Oh. Ala karo hutan es nang tinggi kok. Dulu sapa? Jare sampe piye storyne nang. Kengi ora. Kengenane. Nek ngenane. Kok iso. Barutan es. Nah, dan malah menak kayak es karek kayak batu. Sate kelinci aku. Enak ning Waduh, kelinci. Karena Ya apa rope iki? Iki video apa to, Blok? Kamu nih dhewe iki. ini video call anake ya ta. Nabi ya. Ya mulo, ya mulo. Ya mulo, ya. Oh ya anu TikTok kita jangan kan Red. TikTok itu. Katanya ae, TikTok itu nyambung kan. Nyambungi kok anu iso kok. Ora ilang. Nah, jadi ini tadi piye, Blok? Tapi Bingung menentukan. ini menentukan. Kucing gelem berat jalan. Woi. Enggak. Ustaz. Wes sekarang kowe blok. Manut. Bae ketake marane nang duwi karepe ngono kuwi lho, karepmu iki. Iya, aku tak. Sakjet-saknya Ora gak dituruti aku ya tenang. Kena gak diturutin nesu aja. Tapi kok bunyi gelem ya lab anu horor cah telu jam 09.00. Wendi. Kowe iki dipastene sok aja Betul ndi. iya, Kowe dipastene ngono lho. Lu motor cah telu, motor siji. Motormu kayak ngono. Ya ora dijupuk aku bareng kowe lho. Ya. Motor-motor komen suwanteng, bakar-bakar apa. Kita iki mikir sih. Ayo ayo. Tenang ya. Kuwi tenan apa ora? Ayo. Nah, jadi ngono lho ya. Nah, Kok bengi aku arep lab luar karo padi karo kucing ning alas. Pokoke manut ya. Nah, manut Manut padi. alas di ngono butuh iki Tapi ngecok. badan tes. Tenan wong itu ada miso ngono piye? Ya, cok iki karo pikiran tok. Mas Iya, pengen cok ya. Nek ora kok nek riwet Engko wani jelas ora, kok kira-kira. wona wani ae kok jian. Nek katok. Aduh Kok temen. Alah, iki tujuannya ora genah ki nek nek Kalau katok. live apa-apa ning katrok iki. Gak aku wis nek iki jelas tujuane horor sing sitoke. Jelas. Lab iki karo mlaku gak apa-apa kan tunggu putar balik neh. Soalnya kan jenenge wong uji nyali kan yo ngono kuwi to. Ya piye?
Wani ora ta kowe? Uji ngali nyolong wong iki ta Enggak, uji nyali iki karo Rono kok bali. Kowe perjalanan. Iya to. Kok teko tengah-tengah bali nek ora masalah uji nyali. Oh terus tempatnya sing paten ku nang ndi ngono to. Alas ndi ngono. Pemene kok Gunung Kencur. Ya nek Gunung Kencur. Gunung Kencur ya. Mereka guyu, mereka guyu. Ora. Mereka itu, ngerti kowe ngomong kowe guyu. Enggak ora minggu HP ning Enggak. Dil ya kisah telu ya. Dil. Dil sing tak telu. Gil. Ki ku rencanane jam 09.00 tak jupuk. Kowe nguwan ora to? Kula tak apa. Nah, kula nek. Ya tak arep jasa. Mas. Ya ngono lho. Ya ngono pokoknya masih banyak sudah menonton. Salam asoy, salam semoga. Bos. Wassalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. Wah, barokatuh ngono tok.